Sumawur cahya lita asri teko kawan-kawan hanya sedih prasangkane kaki ambung sira duwita tanpa tresnani Senadyan nyabrang samudra hati setiaku ora bakal suni jati senadyan muka pujuke kargo tetapi ora bakal seto sakehe kubeta tubaka sirna awet gedene rasa tresna namun
para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sadaya matur nuwun saged rawuhnya ingkang dalu punika mugi Allah ingkang maha kersa paring wigata atur para putra atur pambagya nyuwun pring bapak ibu sedaya padha bahu pikir lan tenaga sarta bantu lawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa karasa paring anugraha kita sesuwun dumateng pangeran saketona tapi kewajiban dawuhe Gusti Pangeran sampun kasebat dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang pados utusan kautus dening Pangeran. Siro sayangku
wong katon memanisi sekar mekar lan melati noce katon ditelo katon tiare jagat katresnan Tiada yang lebih tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. terang bulan kang sumunar nyekseni tresna kang tuhu tan ana liya mung sira sayangku. Pemudi dusun ngetot sing rupane ala jeneng Allah awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara malam ini. bila kulon iki saged kiri Sebab ditimbali kalian warga mriki perlu anak-anak kanggone hiburan supaya netekak serta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira kancane pemuda Senadyan rupa kewan melu perayaan supaya nek akhir iso entuk karomatan. bila para rawuh kakung saha putri Kersa amir sani rupa kula ameteni kakato sampun tekan lagu-lagu kula menawi lepat juwana kuning pangap sama.
Tongko wingi kuwi wis tak waca apa karepe ati iki waca tulisanmu rasa netes selore pipiku meski enggal bali piye maneh marga kananku wong ayu kanten ana dekatku ramai do sapa sing ngerasa aku podo pengen turu marah ramai do sapa wong sing ngerasa ratapanku sawetara pengen karo saya aku kuat hatimu cahayu antena nontonku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali nek kepiye maneh mergo kahananku wong ayu Prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo prasetulur resam sedaya bebareng marmata maring wirate junjung nabi kita Nabi Muhammad yang mulya ayo pro kaum muslimin muslimat serta ansala fataya padha giyato anggone menghormat meremerote Nabi Muhammad lamun wong urip dalam menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kakurat nanging kang padha gelem menghormati maring merote Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka empati diganjar sarta kang edi ikut dawuhe pangeran agamamu Gusti Maha Islam iku den lakoni tenan mila ayo prasa dulur ing mriki netepono ing kewajiban ayat kasepat wonten ing dalem Quran dawuhe pangeran mila sedulur kang samya mriksa mugi enggal tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajiban
Gadak. Pak Kadus aja meli joget. Kusumaning ati amuk ketengah lan namung pamuji aku tongayojo kang tansah ngancani sepine rasa ati iki stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu. Biasa stasiun Tugu ing wengi iki nalikane aku bisa ketemu tak umpamane sliramu pamit aku pamitmu baline ku topo sepine ati nalikane wengi kuwi ora kira tumete selone pipi terus sliramu kapan bali sepine rasa iki stasiun tuku sing dadi saksikan bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu. kang tersangani sepine rasa iki stasiun tuku sing dadi saksikan bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu.
Yo,